Ya, kalau ngegas. Ya, mangga. Suaramu lho, Dik. Wah, iki ya mergo efek sound system barang kok. Sapa Dik sound systemnya? Saking Ardika Audio Sound System. Oke. Utawa lek sapa? Paiman. Lek Paiman. Ah, iki ugi menika di live streaming di Sofa. Video shooting. Video shooting. Jos tenang. Ya, oke. Live streaming ya Mas ya? Live streaming atau live? Live streaming. Oh, live streaming. Mungkin mangke Bapak Ibu para tamu sanipun Bapile badhe mirsani campur sari sahabat samunipun kundur saking mriki mangke saged dipirsani lewat HP Dik ya. Ketik mawon Sofa video shooting live streaming ya. Begitu ya Mas ya? Oke. Wah, jan operatornya mesam-mesem.
iki. Lah ket mau ya pancen kok ngono kok. Oh, enten dasare ngono kuwi. Iya. Utuk untune ngono ya. Masa iso guyu. Kowe kuwi guyu lho. Wih, gitu untune terus. Kaya sapa ngono? Mirip sapa ngono? Mirip. Masa tadi. Ya aja ngono lho. Ayo tak omongke. Aja ngono jare mirip layere. Oh, layere bagus masa kaya topeng ngene. Malah dicedakke. Aku wae ora wani ngomong kok. Bos. Kayak mergane ngopo wani ngomong? Apa? Wis lunas. Oh, wis lunas. Berarti ngapunten Pak Bu, piyaga meniku ngger lunas, meniku sak uni-unine sah. Sak penak-penake pokoke. Wah, karepku wis lunas kok ya. Aku sing urung wani ado-ado sing urung kidul urung lunas ki rasane. Wis lunas urung. Urung. Oh, urung. Aku mandek dalan mobil. Tapi wis didhewe urung. Weh. Oh. Lah punjul ndep. Ya bajatke. Sampun wonten